Kandrita kang kinarya wangsit Pindha kumbang hang ajaping madu sarineng tawang Susah angin ngenting gane Ong Miang kali hengkang kung Susah angin ngenting gane Baksimi berulu ingungkuli langit Puspito anjraing tawang Kondok bleguduk semalu kimbal semoranti semoranti. Nuwun sewu ngger anak Mas Kurupati. Wonten dawuh Bapak Preman. Apa dene sira Bratasena? Wah, Durna guru kuwi. Temoko wahyaning mangsa kala tumapak ing pendadaran siswa saka 5 dina samengko. Ya kuwi sira kula Bratasena mungsa kelawan anak Mas Prabu Anom Kurupati. Ingin kudu olah atau sing balung meleting kulit nuwun sewu ngger menika namung wujudipun pendadaran lho ngger sampun ngantos wonten raos gething keburu sengit namung badhe nyobi dateng guna kasantikan kanuragan ing sampun kula aturaken dateng jengantika anak Mas Kurupati apa dene sira Bratasena yo aja nganti ana rasa padha paten pinaten aja nganti ana rasa kepengin nyengsarake marang mungsuhe Nanging ki mung mligi kinarya pendadaran ngukur sepiro jero cetheke ngelmu ing wis dak tampa saka Begawan Durna. Yo ngestoke dawuh. Nak Mas Kurupati kedah ngaten nggih, Ger, sampun ngantos raos wonten gething kebur sengit salebeting penggalipun Nak Mas Kurupati. Ih, Bapak ngestaken dawuh. Menapa dawuhipun Bapak badhe kula estoaken? Monggo dipun miwiti Bratasena aja tida-tida sampun raon ronten sangga runggi telenging penggalipun anak Mas Kurupati yang dipun ngecakan ngelmu lalu seminggah Bratasena dijajal ya aku sing ngoneng kene sing bakal kalah Bratasena wah yo aku hanut
mbas dos pundi? Ketinggal saking pepanggungan samya surak mawurahan. Ketinggalipun Kakang Mas Kurupati radi ketemper Dursasana wonten dawuh. Jumbuh karo apa sing dingendhikake dening Maman Suman? Yen nanti aku kalah, iki ana wektu kang mirunggan kanggo padha ngombe sarta ngaso sawetara nggih. Umben-umben sing wis dinae wisa racun sing nanipasi weneh no Bratasena. Hoi ke he Bratasena leren cile ana sawetara kaludhangan ora jeneng Kakang Kurupati kalah. Ning wancine wanci ngaso. Dinggo dandan-dandan awak karo ngaso akeh napas. Ngombe Werkudara Bratasena ngombe. Wis tak gawake umben-umben. Kuwi banyu sendang sing bening kinclong-kinclong ora bakal aku menehi apa-apa. Dumbe Bratasena. Wah, aku wis sangu tak dokok ana ing isor wit. Kowe iki jenenge ora njunjung karo derajate wong tuwa. Aku iki kadangmu tuwa ketayalan golekke sarta nggawake umben karo kowe. Lah kok kowe ora gelem nampa kuwi tegese kowe ora nyunggi karo derajating wong tuwa, ora gelem ngabekti karo wong tuwa. Dombe. Ayo, ora ketang ping separo nggo nglegani kakangmu aku, Bratasena. Denunjuk dening Sang Bratasena. Nalika semanten datang Graita Karti sampai kaning mengsah. Sang Dursasana wis beto unjukan ingkang wis den campuri daru beksi wisa rasun ingkang neniwasi. Tan prayitna Sang Bratasena ngunjuk karaos panas badaning Sang Bratasena ngalumprok tanpa daya surak mawurahan Sang Hyang Parasata Kurawa. Nek tak apusi wedang mau wis tak campuri wisa rasun sing nene masih. Yo kowe arep piye kowe? Mutar kowe Bratasena. Ora ana kekuatan sing iso nolak karo racun sing mapan ana ing umben mau. Pripun Kakang Mas dawuh Paman Suman dibongkok awake Bratasena. Cemplungke ana ing bengawan Yamuna men kentir mutar Bratasena. Nggih, ngestaken dawuh. Ha ha ha!
mapan wonten ing tempuraning kali Gangga. Wiwit tempuraning kali Yamuna. Ing prapten gisik samudra wonten samenaing pertapan. Inggih winastan kisik Narmada. Sinten ngembang bareng lenggamadaning pertapan. Menika ta warnane Pandhita Buntas Kawrisidik paningare tur sabarang pangandikane dadi. Peparap sang begawan Mintuna. Nadyan wis kladuk yuswa parandene kathah cacahing para cantrik mangyu jejanggan indung-indung ulu guntung. Saka panguwasaning sang begawan Mintuna satemah saged mangreh saking Burantaya. Ingkang samya sumuyut marang ngersaning sang begawan Mintuna. Risa juga nedheng lenggah madaning pecerabaan. Sinebo ingkang putra nenggé sang dewi urang ayu. Nadana mung putra Pandhita parandri kasulistyaning warna persasat widodaringe Jawantah. Sawetawis Sang Kusuma ayu anggenipun tansah mbebundheti astaning sang begawan Mintuna. Dadya kodhong penggaling sang pinandhita wau. Sigra sandangu ingkang putra nenggé sang dewi urang ayu. Kumangkon wijiling pangandika ing dering kababaring lisan. Sinongwati jagat kinari am
ombak ing samudra. Hae ana pale lumut tambrakanggeng hawita dedenceng dencengan ong ong wilahing mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng anakku wadon ngir urang ayu sawise satata nggonmu ngadhep ngersaning wong tuwa padha kanthi raharja sak praptamu urang ayu tansah kinainganing kawidaden niring sambi kala sowan kula rama premben kula ngaturaken sembah sumungkem ping pangabekti kula kunjuk ya tak tampa ora gawe gelo penggaling wong tuwa nanging malah saya gawe marem penggaling wong tuwa ora liwat pangestuning wong tuwa tampan ana kula pun dinggo jimat paripih daya nono ing kasantosan beda kalawan adat ingkang wis sirat majaku wadon pancen mung siji-sijining rawanging begawan mintuna nggone urip sarta urip ana ing pertapan Kisik Narmada kene. Nanging lah kok lagak lagu-lagianmu beda kelawan saben dinane. Ora ngayu eneng apa nggir yen pancen darbe panjaluk karo wong tuwa. Sirat majaku bocah ayu matura marang wong tuwa. Nanging yen to pancen nggonmu tansah caket kelawan wong tuwa mau meligi bektine anak kelawan wong tuwa ya mung saka petunganmu kok caketmu rada beda kelawan adat ingkang wis ora ngayu nuwun sewu rama estunipun anggen kula caket kan paduka Kanjeng Rama menika kula namung badhe nyuwun priksa. Nyuwun priksa bab apa nggir? Kula menika nanti dipun cangkrimi dening rencang-rencang sabaraan kula. Ora ngayu yen kowe iso njlentrehake apa ta werdining tembung garwa. Mara coba jlentrehna ora ngayu. Mongko Kanjeng Rama inggo sepriki kula dereng saged pinanggih. Kalian menapa ingkang dipun westani tembung garwa menika kala wau jagat dewa batara kusik ta pitakonmu kok aneh-aneh ta nduk ing atase kowe kuwi durung winengku ing kakung lah kok pitakonmu lereke marang wong kang wis mangun bebrayan pun bapa bakal wangsulan lan bakal paring ngerti marang sirapa tembung garwa nanging yen to aku dikeparengake sarta mbok wenangake ndodhok pepulunge atimu janjane tembung sarta panjalukmu supaya pun bapa njlentrehake tembung garwa mau mungkin Arya Samudana setemene ana penjaluk ing mapan ana ing legeting atimu ora ngayu ayo aja goroh karo wong tuwa mengko mundhak ora prayoga matura matura sing tetela aja wedi ya nggir anakku kuwi ming siji kowe yen nganti ora ketekan penjalukmu larane ngati anak kuwi bakal ngembet marang larane ngati wong tuwa mara gage maturana cahayu nyuwun pangapunten paripaksa kula badhe waloka dhateng Rama Penemban ya kowe arep jujur perkara apa? Estunipun anggen kula nyuwun priksa babagan tembung garwa menika kala wau.
boten saking panyuwunipun rencang kula. Nanging saking manah kula piyambak Rama Penemban saka atimu dhewe inggih mekaten. Sababe jalaran kula nate nyumpena. Kula pinanggih kraneng satunggiling satriya ingkang dedhet piyadhekipun inggil Birawa. Menawi mboten lepat nalika wonten ing pasumpenan menika kala wau piyambakipun Waloka bilih panenggak Pandhawa ingkang namipun Raden Bratasena. Miwit dinten menika nadyan niatipun manah kula supekaken nanging parandine tansah ngalila wonten sak lebeting paningalipun ingkang putra pun urang ayu. Tumunten kula badhe nyuwun dawuh wardinipun garwa menika menapa Penemban? Hendra ingkang puspita rum asiring samirana mri ong sekar kadu Paweraras renaning griya Astu nama sidam sekaring bawono langgeng. Ladal. Orang ayu wonten dawuh. Yen upama tak sambung rapetake antaraning tembung apa ingkang mbok suwun kelawan pun bapa kelawan pasumpenan mau pancen ora bakal ana pedote tegese ora bakal bisa dipisahake. Upama pun bapa dikeparengake sarta mbok kenangake naliti marang lorek ing atimu sarta isi ning atimu ingkang setemene sira nyumpena ketemu kelawan piyayi kang aran Raden Bratasena tumuli sira takon babakan tembung garwa mau werdine menyang endi. Saka penemuning pun bapa saktemene nggonmu wis kepilut sarto kerut kapanduk rasa asmara kelawan Raden Bratasena mau nganti ora bisa mbok ilangake saka atimu. Wekasanku macelu jroning rasamu kepi-kepi ngladeni marang Raden Bratasena. Rak ngono ta kuwi? Nyuwun pangapunten kula mboten saged matur. Sing jeneng wong wadon kuwi nek ditari kon rabi ora bakal muni ya upawara saguh nanging gligaping paningal sartane astane ingkang tansah bingung merga ewoh kaya nggone bakal menehi wangsulan kae mau mujudake pasemon utawa mujudake wangsulaning wong wadon kelawan wong tuwa. Mongko bareng kowe ndak tanting kaya mengkono lungguhmu ora jenjem. Lungguhmu ora katon jenak. Mestine temene kowe ming motah kelawan wong tuwa supaya aku ngupaya menyang endi dununging Raden Bratasena ingkang kondang pangendhekak Pandhawa mau bisa prapta ana ing pertapan Kisik Narmada kene ing wigati ming bakal mbok unggah-unggahi
Raden Bratasena mau orang ayu. Sidem jroning pasewakan wadyagung tanpa sabo. Kaprapan dening Sang Nalendratama mangu-mangu mangon ngilir wuwu sing duka cipta berbuti mandana raras ning paring dawuh kalon Kang Putra Dewi Urangayu parandening mangke paningal batining Sang Begawan Mintuna kaya bablas angarungi wujuding jagat caisine nalika semanten paningal batos nyumurupi wonten satra ingkang alembak-lembak kumampanging toya sigra mandhap saking pelenggan geblas tanpa pamit Sang Begawan Mintuna anyaut punggianing risang Bratasena den beto wonten ing pertapan Kisik Narmada. Narya wangsit pindha kombang pindha kombang hang acaping tawang susuh angin ngong susuh angin ngendi nggone ong orang ayu kula wonten dawuh mara coba ana piyayi ingkang kemambang ana ing sak nduring banyu ya kuwi Bengawan Yamuna apa iki ingkang winastan Raden Bratasena tobat tobat inggih menika Rama Raden Bratasena nanging lah kok kanane kaya ngene nak Marata sawangen pasuryane katon pucet mongko bareng tak cekel keketeking jantung wis ora ana. Mbok menawa bejamu kok ngger impenmu mau mung kandhek ana ing impen. Raden Bratasena wusirna marga layu keli ana ing telenging Yamuna. Tobat, tobat. Janjuk nubruk mengko nek sing ditubruk tangi nak ngrekasa ta Raden Bratasena kawontenanipun kados mekaten sabar ta kowe iki aja kesusu
menapa inggih boten badhe kasembadan anggen kula badhe ngladosi Raden Bratasena Rama. Siji pesti loro jodho telu tibaning wayu kuwi sing gawe sing ngecet Lombok. Inggih. Mula kowe ora usah wedi kangelan. Saka penyawanging pun bapa Raden Bratasena kuwi durung titi wanci kudu tekaning mati nggone ora ana iki merga dikrenah dening wong sing ora seneng. Mula wektu dina iki mara coba Raden Bratasena tak usapani nganggo daya kekuataning tirta rasa kunda. Mbok menawa bisa waluya nirmala temajati upama kateman mengkono ya wis bejamu kowe iso ngladeni Raden Bratasena ora ngayu. Ora krasa apa-apa. Bareng aku tangi kok mapan ana ing wujuding pertapan. Iki pertapan ngendi? Nuwun sewu Raden, menika pertapan naminipun pertapan Kisik Narmada. Kisik Narmada inggih. Kali Yamuna dumugi wonten ing Seganten lajeng kali Gangga tempuk kalian kali Yamuna. Inggih mriki menika winastan pertapan Kisik Narmada. Wah, kena ngopo aku iso tekan kene? Nuwun sewu, menawi kula matur panjenengan sampun duka, jernyatanipun panjenengan sampun waluya nirmala temah jati. Aku kelingan didu karo Kurupati ana ing pendadaran siswa Sukalima. Nanging ora kanyono-nyono lah kok malah tekan papan kene. Inggih, mergi culikanipun Kurawa. Panjenengan ngunjuk-unjukan ingkang dipunaturaken para Kurawa ingkang sampun dipuncampuri daru beksi wisa racun ingkang neniwasi. Wekasan badan panjenengan dipun bongkok lajeng dipun banduli sela dipun cemplungaken wonten ing kali Yamuna. Kena ngapa aku isih urip? Kula ingkang tetulung panjenengan Raden. Penembahan sapa? Kula Begawan Mintuna. Menika anak kula, kula ora ngayu. Wis to tak tepungke wae. Kowe iki ora usah dadak omong. Inggih wong ya pingin-pingine matur. Menika anak kula ora ngayu. Wah, urang. Nggih. Nanging sanes Mino lho ndak, Raden niko tiyang. Yo, aku wis ngerti. Dadi kowe sing iso nguripke aku. Penembahan. Inggih kula ingkang maluyakaken jengandika. Malah kawuningan kula matur menapa wontenipun duk nalika panjenengan meh kemawon waluya nirmala temah jati, kula usap mawi tirta rasa kunda. Raden elok sanget. Kula nelasaken wolung kendi tirta rasa kunda ingkang panjenengan unjuk nalika meh waluya menika kala wau wekasan badan panjenengan seger. Mongko kawuningan saben ngunjuk setunggal kendi menika kekiyatanipun saged wuwuh 100 gajah.
mongko panjenengan saged ngunjuk wulung kendhi saengga eling Purwadaksina mboten wonten tiyang ingkang kekiyatanipun kados mekaten Raden kanthi mboten kasengaja panjenengan sampun wuwuh kekiyatanipun 800 gajah menawi duka Raden Bratasena. Wah. Menapa panjenengan lajeng ngaut dhateng sukunipun ingkang bapa pun Begawan Mintuna? Penemban, aku ngaturake panuwun, aku wis utang nyawa karo Begawan Mintuna. Mula penemban nyuwun ijol apa wae aku saguh minangkani. Kula mboten nyuwun ijol menapa-menapa kok Raden, kula mitulungi menika kanthi ikhlas lahir batin. Upama kowe njaluk negara, negara ngendi tak bedahke, tak bandane ratune. Oh mboten. Ingkang nami bondo donya derajat pangkat menika tumrap kula mboten wonten ginanipun. Banjur aku keputangan budi karo kowe. Sampun ngantos nggadahi raos kados mekaten. Aku kudu piye? Menawi panjenengan dangu aku kudu piye, kula tak matur. Mugi-mugi atur kula tinampi nggih Raden. Yo, kowe arep ngendika apa? Kula menika nggadahi anak. Inggih menika pun urang ayu. Monggo piyambakipun menika ngimpi pinanggih kalian jengan di Raden Bratasena. Wonten ing pasumpenan menika Raden sampun nampi paswitanipun anak kula. Tegese piye? Tegesipun anak kula dipun wengku garwa dening Raden Bratasena. Pinten-pinten wulan laminipun piyambakipun menika kadidene tiyang ingkang kirang genep nalaripun. Tansah ngadi sarira ngadi busana wonten ing ajenging kaca gedhah, mongko sarwi jejogetan. Raden, lare kula dipun jampeni nggih Raden. Aku dudu dukun. Aku dudu wong nambani wong. Tegesipun mboten kok panjenengan kula aturin jampeni anggenipun anak kula nggadahi kirang nalar menika kala wau mboten. Namung kula suwun panjenengan saged to dados pemaremipun anak kula anggenipun saged kasembadan penjangkanipun. Gegayuhane apa? Dados pundi to panjenengan menika? Sampun kula aturaken kepengin suwita dhateng Raden Bratasena. Wah, umurku ijik 15 taun. Ning rak sampun supit ta. Wah, aja guyon. Aku durung seneng rabi. Menawi jengandika menika mboten nampi paswitanipun anak kula, tegesipun panjenengan sampun kula tulungi ning panjenengan mboten saged damel pemareming manah kula. Raden, tiyang menawi sampun ngabanda ing tresna menika awrat lho Raden, awrat. Tiyang ingkang sampun ngabanda tresna menika piyai sepuh nyebataken abote kaya wong nyangga bumi. Mongko adaanipun namung bab perkawis katresnan lajeng sami ngiklasaken dhateng gesangipun. Sampun marah mbah makaping-kaping tiyang ingkang boten saged keturutan katresnanipun sami pados margi inggih menika nglampus diri nganyut tuwuh menika kathah sanget. Menapa panjenengan boten welas dhateng kula Raden?
mesakaken dhateng anak kula menawi lajeng amilalu ngenthengaken perjahipun mergi panjenengan boten nampi paswitanipun anak kula Raden. Wah. Das pundi? Piye bapa kosek ta? Sabar lagi dirembuke kok engko nek kedadian regane rak tikeke. Dos pundi bapa iya ya orang ayu sabar. Wah, penemban. Gandeng sampean penemban wis nulungi karo uripe Bratasena. Mula padha karo aku tang nyawa karo sampean. Gandeng kowe wis nulungi uripku. Mula dina iki wis sak trepe lan sak traju sak bobot aku nulungi karo uripe Begawan Mintuna. Srana mulyakake karo anakmu. Ya kuwi ora ngayu. Estu to Raden? Yo, tenan. Krungu ta nak? Mboten. Kowe iki njaluk ditutuk entong gundulmu. Mbok yo wis cetha banter banget li ngendika Raden Bratasena kok. Kene, maju kene. Nggih ngestaken dawuh. Kok kowe ngapa? Kula kinten kula, wis kowe kowe karaku wae engko kang. Ora ngayu kok dadi batur kowe kok cemangel cangel. Ilah ki wis jan ora. Wonten dawuh. Anyak kowe iki kon tataleman mbok madhep rono kok ya. Kowe nek ngungkurke ngono ki nek ditinggal lunga engko ya gedhiabikan ora karo-karuan madhep rono. Inggih. Wis saiki disawang, piyaine kuwi apa dudu? Ningsem kula. Ora sae isin kuwi ta. Inggih, piyantunipun menika Rama Penemban. Asmane Raden Bratasena. Inggih leres. Obat-obat. Dejek piadegipun inggil. Ah iya. Amben jero kowe kudu tok ganti. Nek ora wis aku mau dandani lho, mau tenan aku kesel. Inggih mangke gampil. Ah iya, Raden menika anak kula. Wah. Bapa Penemban. Pi dos pundi Raden? Keplok ora mung tangan siji. Nanging kudu tangan loro. Kula sampun matur bilih dhateng Kanjeng Rama Raden bilih katresnan kula menika. Mboten wonten ingkang saged nampi kejawi namung jengandika Raden. Anak kula sampun ngaturaken tresna jengandika Raden kados pundi? Wah, gandeng kahanane anakmu kaya ngene. Upama aku ora gelem tegese aku bakal nolak marang kanugrahan. Mbok menawa iki kanugrahaning Bratasena, nggone wis tak lakoni. Keli ana ing Bengawan Jamuna. Aku tekan kene entuk kanugrahan sewijining putri ingkang sulistya ing warna. Ateges panjenengan ugi matuk lan gathuk kaliyan anak kula. Wah, jelas. Mulai iki wis mulai anggen iki. Iki tegesipun nak cocok to. Wah, iya. Urang ayu marah Ladenana garwamu kowe tak sekseke mring para kawula sak pertapan Kisik Narmada kene supaya kowe tetep dadi garwane Raden Bratasena. Raden sawetawis wekdal kula suwun lenggah wonten ing pertapan Kisik Narmada Raden. Siang Pantoro Ratri Hamung Cipta Pukulun Ong Tanono Liwan Kaheksi Milo Katur Kang Cundung
prasasa trageng ulun sumembah ing irem irem om om ing om irem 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 lambang papa Sigro manjing patenggan Raden Bratasena miwasang Dewi Urangayu samyonan doaken tresno salebeting penggalih bombong tanpa pepindhan sang Dewi Urangayu wis saged kelampahan penjangkanipun winengku garwa dening sang Bratasena risang Bratasena nalika semanten eling-eling satya muda mila ngenyonan doaken karon sih nganti persasat kaya singa weruh kidang lamun kacaritakno wujuding kumbang brengeng ponang kumbang ngosak asik ngupaya dununging sari eling-eling nalika semanten kembang ingkang tansah etasih kudup mila bingung nyong upaya sari riwosnya waspana dununging sari sigra den isep kongsi tuntas tuntas kang tetesing tirta sanggama sigra kekalipun sari kepati nalika semanten pagedonganing lampah anut kedheping netra kedhep sepisan lampah setunggal candra kedhep kaping kalih lampah rong sasi telu papat lima enem pitu nalika semanten Raden Bratasena wis kondur marang pertapaning sapta warga antun sang Dewi Urangayu ingkang garbini sapta candra dadi ngarsah bingung ing galih sang Dewi Urangayu menggalihaken badhe lairing ponang jabang bayi ing datan tinenggan ing Rama mila tansah angalipur sang begawan Mintuna kelawan ing putra sang Dewi Urangayu wis omong biyen to nduk wong duwe bojo satriya kuwi kudu tatak tangguh tanggon gedhe atine wiwit kowe ngerbini sesasi nganti tekan saiki umure wis 7 sasi kowe ora weruh karo kabare bojomu si Bratasena ya merga Raden Bratasena kuwi duwe kewajiban kasatriyan memayu hayuning jagat gawe tentrem gawe rukun donya iki mula sing sabar wis to aku percaya Raden Bratasena kuwi mesti ngitung sesuk mangsa kala lek ing jabang bayi sangang sasi
bojomu mesti tekan ana ing pertapan kene. Kowe aja kuwatir wis to. Wis engko anakmu mesti ditunggoni karo bapakne urang ayu. Ing rekat lampahing rata tanpa antara. Prateng sukune ngarga ram kang tumingal. Ong Hiram kang tumingal dendeng saingga praja. Ong dereng antara dangu kinipun sami imbal wacana niki sang dewi urang ayu kan sang begawan pintuna kedadak rauping sang Hyang Narada jawata ing sithik pangudal-udal karya kaget sang penembahan pintuna mangono pangudhaswane kencang warudayong pak pak pong mbok bolong kali cedhe sapa sing gawe pintuna kula ingkang prapa aja kejot penggalih kita ya ngger pintuna Resi pintuna dedali ketunya kaleweran ketunya kaleweran kinteraning samudra kidul ong ngelingana sang kanika putra ngelingana sang kanika resi ong sang warudayong pak pak pong mbok bolong kali cedhe sapa sing gawe mintuna aja kaget ya ngger ulun ing prapta ana ing pertapan Kisik Narmada pungkulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya ulun tampa akarya bombong tiyas ulun pungkulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk urang ayu ta kae inggih pungkulun lho kok meteng inggih mila mekaten. Ya, jane ulun wis ngerti ya ming dinggo. Supaya aja nganti sepaneng kita nemoni dewa sing mudhun ana ing pertapan Kisik Narmada. Inggih, pukulun wonten menapa? Dene panjenengan rawuh wonten ing pertapan pukulun. Nah, iki ngene ya mintuna. Prataku ana ing pertapan kene sayekti diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Nata, yang Sang Hyang Jagat Giri Pati. Ya Sang Hyang Batara Guru. Kowe tak kandhani ya mintuna dina iki Kursuralaya kuwi geger. Kayiwangan geger. Merga pengamuking Nalendraing Guwa Cinaraka. Ya kuwi Prabu Minaludra. Nalendra ingkang raine iwak. Kuwi gegerake kayiwangan nyuwun tumuruning Sang Bathari Kumaratih minangka dadi jatuh kramaning Prabu Minaludra. Kabeh para dewa padha kalah, kabeh para dewa ora ana sing ngembari marang panguwasaning Prabu Minaludra. Wekasan Hyang Bathara Guru utusan kawan panjenengan ulun supaya mudhun ning pertapan Kisik Narmada nemoni lan jeneng kita mintuna wonten wigatine. Aja kaget atine ra ya, Nger. Lamun mung siji titah ingkang bakal bisa keduga nyernake Prabu Minaludra. Ya kuwi ora lek kejaba amung atmajaning anakmu ya putumu ingkang semapan ning kandutan kuwi bakal ulun suwun mung gawe ning kayiwangan dadi jagoning para dewa mintuna.
niku kulun lajeng lelampanipun kados pundi? Lare menika tasih wonten lebetipun kandutanipun anak kula pun urang ayu. Menapa badhe sae ketadosanipun ing atasipun lare dereng saged sumerep padhang hawa teka badhe dipun pundhut dados jagoning dewa. Ah, ngene, aja kaget. Piranganing putra Brahmana, putra Nalindra, putra Satring yang padha ngerbini sak jagat iki dina iki pirang-pirang. Ning apa jeneng kita ora bombong? Ing atase Atma Jamu kuwi nuwun sewu lho, ora jeneng aku ngias karo Begawan Mintuna. Putra Pandhita ing mapan wonten tepining segara, ning kok pinilih dadi jagoning para dewa. Lah saiki mung kari ngene. Kowe ngiklaske apa ora? Nek sira ngiklasake tegese kanugrahaning anakmu kuwi bakal tumiba. Nanging yen kita ora ngiklasake, kanugrahan anakmu ingkang wis dituding dening Wang Jatimurti bakal loncat saka Atma Jamu si urang ayu ya putumu sing ana ing kandutan kuwi. Mintuna, kula wonten dawuh. Pukulun. Kadang kala kanugrahan iki pancen abot. Syarate wong nampa kanugrahan iki pancen abot. Ana ingkang kudu ngiklasake katresnan, ana ingkang kudu ngiklasake bondo donya, ana ingkang kudu ngiklasake derajat pangkat. Mula pacobaning Gusti yang karya jagat tumrap wong sing bakal nampa pacoban mau utawa wong kang bakal nampa kanugrahan mau mesti ana sambung rapete karo katresnan, karo bondo lan karo derajat. Nek abot derajate adat saben kanugrahan ora bakal tumiba, nek abot bandane awel karo bandane kanugrahan ora bakal tumiba. Semono kuwi nek abot karo katresnane kanugrahan ora bakal tumiba. Lho, kuwi pancen yo kudu sak traju sak bilik-bilik. Tegese kudu sak imbang. Inggih. Yen kita tresno karo putu kita, bekasan kita ora gelem putu kita dipundhut ning kayiwangan dadi jagoning dewa, ya wis tegese kanugrahan ingkang bakal ditampa dening putu kita ing ngono kandhutane kurang ayu mau kita tutup dhewe. Ngono wae rampung. Inggih. Ora ngayu piye, Nger? Menapa ingkang dipun ngendikaken Pukulo Narada menika saestu tumrap kula leres Rama Penemban tinimbang lare menika lair mboten tinenggan tiyang sepuhipun utawi sudarmanipun. Gesangipun anak kula menika badhe kula titipaken dhateng Iwang Pikulo Narada. Yen ngono kowe ikhlas? Inggih, mboten ikhlas sebab menapa? Pukulun, lare kula sampun ngiklasaken. Ah, nek wis padha diiklasake, bocah sing ana kandhutan iki bakal tak gege, digege wancine digelak mangsane supaya lair ponang jabang bayi. Piye? Inggih kula sumanggakaken nanging menapa inggih nglairaken inggih panjenengan. Ya ora kaya ngene. Ah, sembrono tenan. Tenan aku bahagia. Paduka menika ngendi badhe kula gege kula gelak mangsane pun. Eh, mangsa barang kowe mbahne sakarepmu kana. Inggih, Pukulun. Sampun kula gege Pukulun. Samangke lajeng keparengipun kosek metune lanang apa wedok? Inggih menika ketingalipun jalu, jaler lan ketingalipun menungsa Pukulun. Nggih iki mbane iki pancen lambene elek iki. Wong putune anake nglairke kok denekke iki menungsa. Ya menungsa jeneng menungsa iki nglairke menungsa apa menungsa nglairke cempe. Inggih lajeng keparengipun. Ayo kanthi prapta ning kayiwangan dadekke jagoning para dewa. Nanging kula suwun kula sampun ngantos kantun kula tak momong dhateng putu kula. Ya Mintuna kanthi sisan munggah ning kayangan Suralaya ya nggih.
61 Nek kudune pancen yo ing bulan Desember. Yo ning gandeng bulan Desember wis ora ana wektu diundur ning bulan Januari. Yo yo ora dadi ngopo mak. Yo mula aku mau matur karo Pak Rektor nek ajeng pun sewu Pak karo mau tepat tanggalnya ya jauh-jauh hari sebelumnya harus pesan tanggal. Karyan putra lamun kawekasan ya kami sanggeni moyo ngong wis sanggeni moyo Wisnu Pratinto Resi Mintuna, kula wonten dawuh pukulun. Ulun ngaturake panuwun dene sira wis ngiklasake putumu, ya kuwi atmajaning si urang ayu minangka dadi jagoning dewa. Namung nuwun sewu radiowel manah kula pukulun sebabe apa? Krana lare kula menika tasih abang kados mekaten. Menapa mboten prayogi dipun siram toyo gege supados saged dewasa sak mangke saged imbang menawi dipun ajokaken wonten ing pabaratan. Ah, dalah kok ketingalipun ketingalipun cocok lho Di. Menawi dados saturipun Mintuna menika kok cocok. Mangke menawi lare dipun ajokaken wonten ing pabaratan mongko mersaipun Nalendra Yaksa Gong Birawa. Menapa mboten mirang-mirangaken dhateng para Jawata, Kakang Narada? Menapi? Lare menika kula aturi anggindung kalebetaken wonten ing kayuwangan kula aturi nyiram toya gege supados enggal saged mawujud lan enggal saged tata wicara sak tataning titah limrah Kakang. Ah nggih, Mintuna putumu tak gegene ya, Mintuna. Kula sumanggaaken paduka pukulun sumangga pukulun. Sigra den boyong dening Wang Pikula Narada. Atmajaning Dewi Urang Ayu ingkang tasih wujud jejabang. Arsa den siram toya gege dening Wang Pikula Narada kocap. Ingkang cumlorot saking Dirgantara. Nenggih Wang Pikula padha wenang. Sigra manjing angganing jejabang ingkang den siram toya gege. Mila dhateng mau kalamut katon sumunar cahyane dungkap remaja. Bayi wau ta pukulun. Ah iya ya ora tak ganti kaya wadake nggon rumah sakit bidan wae ora. Ganti bayi sak penake dhewe iki kayangane. Inggih.
sumunar cayanipun. Nuwun sewu, Di. Lah kok malang kadhak kados mekaten, Kakang? Mboten dados menapa. Kula sampun mangertos lelampahanipun lari menika, mila nadyan lari menika malang kadhak wonten ing ajengan kula mboten badhe saged kuwalat. Sababipun Kakang Rodo mboten nyawang kanthi netra lair, nanging kula aturi mespadhaken lari menika kanthi netra batin. Iki sapa kono wong kok keleke papak? Walah kok anakku kok calon gentu kaya ngene. Omongane kok sak penake dhewe ora. Iki sapa? Ulun Bathara Guru. Ulun pancen diwaning para dewa, asta ulun cacahe papat. Weh lah malak. Kancane do loro-loro papat dhewe. Ngir, kita durung duwe asma sarta durung duwe tetenger. Mula wektu dina iki ulun paringi tetenger, lamun kita gelem nampa. Ya, aku manut karo Bathara Guru. Jagat Neksenono atmajaning urang ayu bakal ulun paringi tenger Raden Antasena. Antasena Kakang Trata. Wah, tegesipun Sena menika kaprajuritan utawi kasatriyan. Anta menika dipun perang dados kalih. Tegesipun Antasena menika lerekipun ingkang kaprajuritanipun tanpa wates. Tegesipun kaprajuritanipun tanpa wates, Antasena menika satriya ingkang dugal kewarisan tur didaya sekti tanpa timbang wonten ing jagat. Talah. Antasena sekti tanpa wates, kaprajuritane uga tanpa wates. Digdaya kliwat tuker ngungkuli sak pepadhanipun para titah mboten wonten ing ngimbangi kula mintuna apa ora gleleng kowe. Aduh. Remen kula. Wah, jane ora ditunggoni ro bapakne malah duk teng samaladeng. Sing do ditunggoni bapakne malah do ungkris-ungkrisen. Ora bakal piye-piye. Terus aku tok kon ngopo pukulun Bathara Guru? Nggir. Kayangan ana pengamuk ing Prabu Minaludra saka Guwa Cinaraka. Mara gage sirnakno, lamun kita bisa nyirnake tetepa kita dadi kasihing para Jawata. Nendi papaning Prabu Minaludra? Eneng repat kepanasan kono papakno nggir. Antasena. Ya, pukulun nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik lukus-lukus-lukus nggir. Piye? Ora kok njrujur kaya Antasena aja ngawur. Kowe iki kudu diiringi. Ngene. Kudu nganggo iringan kok njrujur wae teneh nyenyet. Iki sapa? Aku mbahmu, Nggir. Simbah sapa? Ayo aku bapakne ibumu. Ibuku sapa jenenge? Ora ngayu. Saiki nang ndi ibuku? Aku tak nyembah karo ibuku. Ibumu nang pertapan. Urung bali otot bebayune. Mbok menawa lagi dijahit saiki ta. Eh sabar lek ketemu ibumu sabar ya Antasena. Ya. Lah kuwi dewa apa-apa kok kaya jog. Jog dengkul kita kuwi. Dewa e padhake jog. Ulun Bathara Trada. Ulun iki bakal ngampingi nggon kita mungsuh Prabu Minaludra. Bathara Trada tuduhna papane Minaludra. Percaya sirai. Ayo, takut ke, Antasena. Ah, jangan. Thank you.
goblok. Mangga hanggro sesumbar lindu bumi kunceng kumalu dukuntur ketuk wong malu dukuntur ketuk lumembak penyukang kumambang wong lah dalam blum blum blum. Mbah, piye, Nger? Buta kok mblub-mblub. Jenenge we buta rai, Wak. Uripe nak ning segara to, mesti mblab-mblub-mblab-mblub ki nak golek oksigen. Simbah ki wong tuwa omongane kok modern. Werna-werna wae. Hey, sapa iki? Takon karo aku Antasena. Kowe sapa? Prabu Minaludra. Dewa padha lirip karo aku, dewa padha mundur karo Prabu Minaludra. Tak itunge telung kedheping paningalku, dewa ora ngeparengake tumuning Sang Bathari Gumarate. Minangka dadi jatuh kamaning Prabu Minaludra ing Guwa Cintraka. Kayangan tak gawe sungsang bawana bali. Kowe kena nggawa Bathari Kumawurung. Gumarate, Gumarate. Oh iya, Gumarate. Aduh, putuku kok rada pekok iki. Nih, ya wis ora apa-apa, ning sing penting gleleng arep rada edan ning gleleng. Sing penting kendel. Kowe kena mboyong Kumarate iso nyempal kuwandane Antasena. Lho, sapa iki jagoning dewa? Raden Antasena. Raden Antasena, ya dasar para nyata. Wah, sajae wis kendhit oyot mimang kadang dewa. Wani karo Minaludra sing tawet dene apa-apa ora minggat saut tugel gulumu wak totok pecah sirahmu kowe. Deping paningal kita bisa nyirnake Nalindromino ingkang wujud yaksa ing mestakane iwak ing ngaran Minaludra. Pangestune Simbah Guru wis mati kraman kayangan. Syukur nggir yen to mengkono. Wah, dalane edian edian. Dewa wedo kala kok musuh cah semene kok ratune iwak dicandak sirahe duntir. Rai iso madhep geger. Mudar. Iya, Pak Diteko. Hus. Bathara Narada.
Uyo lali kaya lali-lali dieling-eling anggere ana dewa bentuke kaya ngene iki jenenge Bathara Narada. Aja sembrana ngger engko ndak disotke kowe malah ngrekoso. Ya ora kelingan kok, Mbah. Ulun ngaturake panuwun, kita ulun parengake kundur marang pertapan Kisik Narmada. Ya mung ngene. Mintuna kula wonten dawuh. Gon wis ngiklasake putumu minangka dadi jagoning dewa satemah kayuwangan Katon Padang Trawangan. Mula katarima urip kita Resi Mintuna ulun unggahake derajat kita dadi ganeping para dewa. Nganggo wisik Sang Iwang Pikulun Baruna ngratoni sanggung para mina ana ing samudra. Resi Mintuna, aduh matur nuwun sinuwun. Wonten ing kasatriyan Jodipati
sinten ingkang kamadyaning kasatriyan menika ta warnane panenggak Pandhawa tegase Raden Harya Werkudara ya Sang Bratasena risat juga lenggah madaning pendamping kasatriyan katingal umbul-umbul kegiter hangen danu kadya nedheng ngawontenaken pahargyan ageng dadya tambuh sutane nggalih sangya para putra Raden Gatotkaca, Raden Hanantarja miwadatan kantun Raden Antasena wis keparang mangayun kersaning Sang Werkudara sigra murwani pangandikan risang panenggak Pandhawa kumangru jeling pangandika ingkang dereng kababaring lisan Jating Brojo Kamuryan Wus Sunyoruri Om Aurora Mangreheng Oko Tilar silastuti sujono sujono sarjono kelu kalulun kolo tido oh
Wonten dibalani ngadamu menapa Rama Kyai? Antarja, wonten dibalani ngadamu menapa Rama Kyai? Antasena, apa Pak? Mesti padha kaget. Anak-anak Jodipati ora tak tareni. Monggo wektu dina iki mbok sawang kahanan Jodipati beda lawan adat sing wis. Umbul-umbul kabeh dipasang. Wiwit saka alun-alun kasatriyan nganti tekan pendopo ing kasatriyan mesti wae iki kabeh nuwuhake tandha pitakon jroning atimu Gatot. Nuwun sewu. Hestunipun adri kan paduka Kanjeng Rama nanging tuwuh tandha pitaken salebeting manahipun ingkang putra kasatriyan Jodipati badhe gadah damel menapa Rama Kyai? Rama Kyai Sebandru kengkang putra pun Anantarja kula ugi kaget. Dene ingkang sekawit badhe ngaos padhanipun katuku Kanjeng Rama ing Jodipati, teka sareng kula dumugi wonten ing kutha Gara kasatriyan ing Jodipati. Katingal kathah umbul-umbul gendera kumalebet. Sajaipun Kanjeng Rama badhe gadah damel. Ing mekaten ingkang putra ing jangkar bumi pun Antarja cemadung dawuh Kanjeng Rama. Arep digawe apa to, Pak? Kok bapak ora paring pangandikan karo anak-anak? Saora-orane upama anak-anak iki ora iso nyengkuyung babakan brana donya picis, ning rak anak-anak iso ngaturake tenagane kanggo bantu karo bapak. Aja rumangsa bapak ki sembodo samubarange ning saora-orane anak ki rak ditareni to, Pak. Wah, Gatot. Antarja, Antasena, mula kakek rungokno. Waktu dina samengko Jodipati bakal duwe gawe mantu. Lho. Gadah damel mantu. Gadah damel mantu Rama Kyai. Yo. Rembug wis dadi. Antaraning aku karo pamanmu Madukara. Waktu dina iki wis gambuh mule padha rembugan. Bakal jodhokake anake pamanmu Madukara karo anakku. Mula waktu dina iki kepiyakan wis nyaketi. Dino samengku mung kari ngenteni praptaning manten lanang ana ing Madukara. Yen manten lanang wis tekan Madukara, kang mangkono gampang gone bakal miwaha pinanganten. Nyuwun pangapunten Rama Kyai. Lajeng putra paduka ing badhe kadhawuh paken menika sinten kepareng kula jumadung dawuh Rama Kyai. Putra paduka ing badhe kadhawuh paken pikantuk putranipun paman Madukara menika sinten kepareng kula jumadung dawuh. Wah. Wis arembuk karo pamanmu Janaka. Yen to majaning pamanmu Janaka si Janakawati bakal jodhokake karo cah babung si Antasena iki, Gatot. Kagatri sang kapirangu. Nangkul ki nempe to sang reknaning bawana. Ya si tukang walang ati, ya si tukang kutu kering. Sik, Pak. Ora ngawur to nek ngendika. Mak tratap patiku ora ditareni apa-apa, ora jaluki KTP kok arep dirabeke iki piye maksude? Wah, Antasena. Kaya aja selak, kaya aja nolak. Rembug karo pamanmu wis gambuh, wis nyawiji. Kowe bakal narabeke karo Janakawati, mula aku rataren karo kowe mergo kowe iki wong angel. Kadang kula yen didhawuhi seora gugu nanging ming gugu karmu dhewe ngerti-ngerti wong tuwa tok kon mengestoni. Lekasku ingkang mangkene mau nuntupke balung pisah ngraketke daging sing renggang. Anake jlamprong aja nganti kliya. Mula ben dipek karo anakku. Saya rumaket antaraning Jodipati karo Madukara. Sakarepmu bapak ngendika apa-apa sakarepmu?
ning aku matur karo bapak, nek bapak areng rabek karo karo Jenokowati, nun sewu pak, aku rasaku. Wah, wow, ojo edan, ora edan iki waras. Ning aku rasaku. Mergo tumrapaku wong nambut saning akrama kuwi gegarane ora mung waton dijodhokke karo wong tuwa. Ning gegaran sing kuku bakuh wong rabi kuwi mung tresna. Mongko aku kuwi sithik wae ora duweni rasa tresna karo Jenokowati. Kok aku arep ana bae karo Jenokowati iki engko nek nganti ana tetembungan manten sepasar bubar piye? Wong tresna kuwi jalaran saka kulina. Kulinakno srawung karo Jenokowati suwe-suwe mengko bakale tresna. Wah, aku nek gelem ngono kuwi iki wong wedok do ngrubung aku, Pak Kandani. Aku nek gelem cara bapak ngono kuwi wong wedok akeh sing do seneng karo aku, ning aku selalu menolak. Aku moh nek kon ngrabeni karo sapa-sapa. Tur wektu dina iki aku durung seneng rabi, aku durung ngarep rabi. Mula nek bapak arep ngrabeke aku nuwun sewu, aku rasaku. Mbok wis Kakang karo kanca apa Kakang Tur Jawi wae. Wah, wis padha rabi. Ora apa-apa. Satriya ki wayuh ora apa-apa. Kakang Gaca Kakang Turjo rabena nek aku mau. Antasena. Piye? Aku sapa? Kowe bapak. Wajibe anak karo wong tuwa, mbangun miturut dawing wong tuwa. Mula wektu dina iki kowe aja nganti nolak karepe bapakmu, kowe aja badal karepe wong tuwa. Wah, yen wani kowe badal karepe wong tuwa, apa njaluk tak sebratke ora dadi anake Werkudara. Iki elekmu nang kene iki. Nek dawuh nek ora disendikani terus mung tak sebratke dadi anake sapa yo anakku? Kabeh wis dadi paseksen nek Antasena iki anake Werkudara kok ora entuk dadi anake Werkudara iki terus dadi anake sapa? Wah, aja guyon. Aku ora guyon, aku serius. Aku yo tenaran. Mula wektu dina iki kuwi aja nganti nolak karepe bapakmu Dimas. Aja nganti duwe keparenge Kanjeng Rama Dimas, aja nganti duwe keparenge Kanjeng Rama. Manut keparenge Kanjeng Rama Dimas Antasena. Sik to, kowe iki mung do penak omong. Wong rabi ya ora gampang lho, Kang. Wong rabi iki sangune kudu komplit. Siji, aku kudu tresna karo bojoku. Calon temanten putri aku kudu tresna karo calon temanten putri. Angka loro. Wong sing jeneng rabi kuwi wong sing wis wani napak marang gapurane urip ingkang sejati. Mula ora baen-baen. Ora sembrono, ora mung waton digathukke, ora mung waton dirabekke, ora mung waton diwenehi bagian sing gedhe terus anake seneng bar kuwi lho, Pak. Nek cara aku le mikir bar pahargyan, bar daup kuwi pikirane kudu diperes tenan. Mergo Antasena wis ora ijen, wis ora bebas tekan kono-kono, wis ora sak pinakku dhewe lek lunga. Mergo ning omah aku wis ninggal bojo. Lah kuwi aku sing urung iso nampa kaya ngono kuwi. Antasena, piye? Nadyan durung iso nampa nanging besok saya suwe kowe bakal kudu napaki marang tembung rabi. Kowe kudu nglakoni marang tembung rabi. Mula ora usah dadak sesuk-sesuk. Ayo dina iki tak ararapake nang arepe jlamprong. Ana ing arepe Janaka yen panjen kowe wegah rabi kowe kandha dhewe karo pamanmu. Mengko dak dikira aku gawe-gawe. Mengko dak dikira aku sing gawe. Lalakon ming mergo ngonku ora gelem bebisanan karo Janaka. Walah kaco iki. Wis rung seneng-seneng rung tutuk lenom kandhang rabi. Wah. Piye Kang? Manut Dimas aja nganti nyulayani itu tembuke bapak. Manut Dimas aja nyulayani tembuke Rama. Ya. Ning engko aku nek tekan negara utawa kasatriyan Madukara, nek pancen aku cocok karo Jenokowati aku manut, ning nek ora cocok nuwun sewu lho Pak, kepaksa aku mbadal dawuh. Sing baku tekan kono dhisik iki wanci sing ditutupake karo pamanmu saya prapting nang Madukara. Ya, manut karo bapak.
Durnaina panalingane lumajaring ratri neng gak jangkanira kapisanan ning perang Bratayuda. Aneng perang Bratayuda pupu menemban sarawu jengan dikoklo ngaturakan sembah pangabekti kula kunjuk menemban. Iya Janaka, tak tampa ora liwat pengestune wong atuwamu tampa nono ya Janaka. Kula mundi nggo jimat paripih dayanana ing ngasantosan. Anak lanang Lesmana Mandra Kumara padha rajo sak praptamu. Tansah pinaenganing kawidatane ring sambikala bekti kula kunjuk paman. Ya tak tampa nggir pengestuku tampa nono. Nun inggih. Sangat anggen kawula muni dadosaken jimat paripih. Wonten menapa penemban dene jenengan dika rawuh wonten ing kasatyaning Madukara. Iki ngene ya Janaka. Sawanku ning Madukara kuwi diutus dening anak Prabu Duryudana supaya nglarapake atmajamu ya kuwi putuku Silesmana Mandra Kumara. Ingkang gandrung-gandrung kapirangu lan kepingin winengku garwa utawa mengku garwa putramu ya kuwi si Jenakawati. Mula waktu dina iki aku ingin diutus supaya sowan ana negara Ngastina ingkang wigati supaya dina samengko ana suka lilaning penggalihmu anakku Janaka. Ya kuwi menehake atmajamu si Jenakawati bakal tak bayo menyang negara Ngastina ingkang wigati bakal tak dawuhake lan Lesmana Mandra Kumara. Oh, mesake nggir, mesake ya Janaka. Lesmana ki arep anak ratu ning duwe nasib sebel sial. Arep gayo sapa-sapa ora tau kesempatan, gayo putri ngendi wae ora tau kesempatan. Kepengen daop karo sapa wae sajake kaya kaling-kalingan gunung kala kaling-kalingan segara. Mula wektu dina iki tak jaluk banget nek ming kepengen rabi karo anakmu ki ra ya ora kangelan to Janaka. Tur dasare kowe iki sing kadange anak Prabu Duryudana. Kowe sing kadange taruna anak Prabu Duryudana mula nek ana keparengingmu sarta ana lilaning atimu putramu Jenakawati tak jaluk tak boyong ning negara Ngastina tak dawuhke karo Lesmana Mandra Kumara Janaka. Jumangkah anggro sesumbar lindu bumi kunjing gumaluduk kuntur katup. Dereng mantara dangu praptaning Raden Werkudara nganti ingkang putra Bambang Antasena kagiyat nenggih Sang Arjuna wau. Ngosom nyung ngambrengeng katingarunaning kasuwase dosa angkonto astrat mojo ngong longlong lalu mangulati suryo mangrangsang ngong
Kakang Mas. Kula sembah pangabekti kula kunjuk Kakang Mas. Wah, jlamprung ya tak tampa. Antasena padha rarjo. Oh, Mak Cilik. Oh, Werkudara kowe padha slamet, Werkudara. Ya Durna bapakku. Nering sambi kalau basaku katuro. Tak tampa, tak tampa. Antasena kowe padha slamet. Slamet, Mbah. Bakti katur ya, Mbah. Oh iya, tak tampa Antasena. Wonten menapa Kakang Mas? Wah, dadak takon. Jumbuh karo wektu sing mbok temtokke kowe tau tati rembugan wigati karo kakangmu jadi pati. Ya nedya bakal ndhaupake ya kuwi anakmu Jenakawati entuk karo Antasena. Mongko nalika semana Antasena tak tanting jarine dheweke durung karep rabi. Mula takon ana anakmu Antasena kuwi perkara gelem karo orane tak pasrahke marang Janaka adiku. Antasena, piye panjile? Pamanmu aku wis rembugan karo wong tuamu Jodipati, Kakang Mas Werkudara. Ingeng wigati bakal jodhokake sira kuluk. Kelawan atmajaku ya adhimu wadon Jenakawati. Mula wektu dina iki ya nggir aja nganti kowe nolak karo kareping wong tuamu. Ngibarate ngraketke daging kang renggang. Sarto ngeraket ke pas duluran supaya iso rumaket antaraning Madukara lan Jodipati. Mula wektu dina iki siramu bakal dak dawuhake anak majaku Antasena. Sik, Mak Cilik, aku urung tau tep ngerti karo Jenakawati. Upama tau srawung mesti wae aku durung tau weruh sapa kuwi lan aku kepengin ngerti dhisik. Nek paman maksa karo aku ya angel aku arep nglakoni arepa janjane aku kuwi ragu-ragu pikirku. Ning apa ya klakone ngatasé aku ora nandhokake tresna karo sewijining wong wadon kok aku tok kon rabi karo putramu ya kuwi Yai Jenakawati. Antasena piye? Sing jeneng tresna kuwi bakal kelakon manut marang lumereking wanci lan manut marang wektu. Ora usah dadak wedi Antasena. Mengko yen wis rawung suwe-suwe bakal nglakon mbonmu bakal ngrasake rasa tresna kelawan majaku Jenakawati. Oh, kok sik Janaka kok sik. Lah kok dadi tur malik tinggal kowe Janaka, hm? Mongko ning kene mau sing luwes. Dhisik teko kuwi Begawan Durna. Sing luwes dhisik prapta kuwi Begawan Durna, aku nganti putu kula semana Mandra Kumara. Yen nganti kowe terus menggok dalan perkara iki kowe rembugan kula warga nang kene babar blas ora anggape karo Begawan Durna. Oh, aku ki tok anggap apa Janaka, aku tok anggap apa? Inggih nyuwun pangapunten Bapa Pramban. Wah, Janaka, wonten dawuh. Durna bapakku tekan kene wigatine apa? Nglarapaken Lesmana Mandra Kumara. Anggenipun badhe dawuh kanipun Jenakawati. Wah, kosek kowe iki wong tuwa mencla-mencle. Mencla-mencle kados pundi Kakang Mas? Maune wis rembugan karo aku dadi kowe ana rembug karo wong Ngastina. Sanes kula mboten wonten rembak kaliyan tiyang Ngastina namung menika Bapa Durna nglarapaken Lesmana. Supados sambuyung dhateng anak kula pun Jenakawati. Wah, Antasena bojomu arep dipek Lesmana. Ya wis ben dipek, Pak. Wah, aja edan. Wis nek pancen Kakang Lesmana kepengin karo Jenakawati, ya wis ben aku ora apa-apa. Aku tak golek-golek liya-liyane wae. Wis malah penak ora anak satriya, ora anak Nalendra, ora anak pendhita. Aku upama pengen rabi tak rabi ro kawula cilik, malah wis tukane ora akeh. Undangane ya ora patiya ngribetke upama aku engko duwe pahargyan daup. Antasena aja kaya ngono. Wah, Antasena aja edan. Yen kowe ora gelem, aja takon dosa aku ora sudi duwe anak Antasena. Lah wong nyatane Jenakawati neng sing nglamar ngono kok. Yen ngono penglamar dadine eneng loro Antasena antaraning kowe lan Lesmana Mandra Kumara. Bapa Durna keparingipun kados pundi? Oh, aku manut, aku manut. Kudu kepiye nggone mung kasil lakon iki aku manut karo Janaka. Mangsa borong, Ger.
menawi manut dateng ingkang putra pun Janaka jer watak kula menika satriya. Menapa kedah dipun rampung kanthi cara kasatriyan? Lho, tegese cara kasatriyan? Temanten kakung kedah dipun tarungaken utawi dipun du. Piye Antasena? Manut. Aku kira tau tolakan didu ya gelem, kon madang ya gelem. Wis piye to? Aku ki ora angel to aku ki Pak Cilik. Iya. Lesmana piye? Kowe wani ora karo adimu lanang Antasena, babu. Babu kepiye Lesmana? Gandeng tresna kula menika ageng kaliyan Jenakawati. Mila dinten menika menapa ing dipun dawaken paman Madukara kula mboten badhe selak. Oh, Lesmana kowe wani to karo adimu Antasena? Ingkang kula ajri menapa? Kula mboten badhe ajri, kula mboten ajeng mundur. Tonten pun di papanipun tiyang netar kadigdayan. Ayo Antasena, pancen kowe kepengin ngukup Jenakawati Langkaana Bathang Lesmana. Kakang, aku ora marahi lho. Nek Kakang Lesmana kepengin dawuh karo Jenakawati, monggo ning gandeng wong tuaku do njaluk. Perkara iki dirampungke cara kasatriyan. Tak gung legani karo wong tuaku, ayo nek di papane wong neter kadidayan metu Jawa lak kramasi epek-epek karo ngati. Aku jane mesake lho kowe Kang. Kowe iki mung kaya ngono, ya arep kowe iki anak ratu ning ora tau olahraga. Lemu ning glombyor. Dadi awakmu nek nggo mlaku iki ketok banget nek kowe iki gedhe ning ringkeh. Mula nek nganti kowe nganti nantang Antasena, nek aku gelem tumandang, kowe tak ora tak sampluk wis to, tak slentrik mesti pecah sirahmu. Mula saiki ngene bae. Kowe rasa perang karo aku gundul matos. Neng nganti aku ora gelut karo kowe terus kowe kepenaan ngukup Jenakawati. Ngibarate tengok-tengok nemu ketok. Klintong-klintong nemu gong. Aku wegah nek carane kaya ngono kuwi. Paman Janaka wis paring pangandikan kudu dirampungke srana. Pecahing dada muntrating maros. Kaya apa aku sing tekaning mati? Wah, jan repot aku. Aku ki nek mungsu wong sing luwih gedhe, luwih digdaya, luwih sentosa, atiku seneng. Ning nek mungsu kaya kowe kuwi janjane aku malah repot. Arep tumandang cara kepiye, mengko malah aku kleru. Nek tak tenani kowe mesti mati. Mati distrum. Wis to, aku memang bahan lho ki rasane iki. Wis gek nek arep perang-perango, tebak dadamu kene marganing matimu. Ya, tak turuti Kang, tak turuti. Mati kowe, ayo riba. Ya. Cah sirahmu. Rono. Yo. Mati kowe. Piye? Mati yo.
kandhane. Kowe semune nyepelekke karo aku Antasena, ora nyepelekke. Ha wong kowe ngantem ki aku ki ora krasa apa-apa, Kang. Wis, aku wis manut tok kon tiba-tiba. Tok kon kontal-kontal. Piye kurang gawe lega piye aku? Iblis lanat kowe. Lho, ora krasa to. Mula nggon rai. Ora krasa. Mat kowe oh lian lumrah tiba candra awakmu antil cengelmu pet-petan candak meneh antem junjung piye ora kuat kandhane wong kowe iki ora duwe kekuatan kok ngeyel pokoke aku mau nek kon males karo kowe. Sampeyan kuwi wong tuwa, kakangku. Nek aku tok kon males aku wegah. Mula aku trimo meneng wae, tok ajar sakaremu men lega bapak karo mak cilik. Aku kon tarung karo kowe men ngrebutke wong wadon ki rasane isin. Aku mulane moh nek kon temandang. Oh, lah nek ngono ketok gedhokamu kowe Antasena. Kondang satriya ndugal kewarisan. Nanging kowe wong jireng getih wedi mati kondangmu ora padha karo apa sing tok lakoni. Kowe kondang anake Werkudara bapakmu jarene satriya pinunjule ngapa-apa mbrojole ngakarep. Nanging jebul kabeh mau mung kandhek ana ing pangucap. Kaya bapakmu kae jane ya wong jireng. Bapakmu kae jane ya wong rawani getih. Aku diceritani karo Simbah Sengkuni. Pendak-pendak gelut karo Kanjeng Rama mesti kalah. Mesti asor jurite. Mula Kang Sangga kuwi kowe ora beda karo pambekaning bapakmu. Wis jeneng mokal ning ngatasé Werkudara wong jireng getih wedi mati, anak-anak Antasena wong jireng getih wedi mati. Wah, dugan cangkemmu. Wang dadi marem. Enggung sekawit tak delok temandangmu ora lahir batin nanging jebule lahir batin. Wah, gawe seneng. Kowe bakal rabi le entuk anak elekmu dhewe. Oh, oh. Wah, males yo men kok plak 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 ora. Aku mergo diece nganti ora kuat ngampet tak ajiar Lesmono. Wah, wonge mundur digotong Kurawa. Wis ben, Pak. Ayo sowan makmu cilik. Rabi, Pak. Yo. Wah. Aku jane rum seneng e, Pak. Wah, monggo suwe-suwe seneng. Aku mbiyen kon rabi ya wegah. Wah, bareng ngerti rasane. Kowe engko seneng. Rasane piye, Pak? Wah, aja takon, aku ora iso nggambarke. Wah, dilakoni sik. Lah ning apa ya iso ngrasake wong ora tresna iki? Mengko tresna kuwi dukul dhewe. Kowe bakare mengko dukul dhewe, tresnamu karo Jenakawati nek saben dina kowe srawung. Saben dina kowe diladeni mesti bakal dukul tresnane. Yo. Yo, bapak esuk njaluk anak lanang apa wedok? Putu lanang apa wedok? Wah, sak karemu.
Yo, Pak gawe iki, Pak. Kaya apa wae? Yo ana yo. Yo. Wangkri ora gelem rapi tak pecah sirahmu. Gelem, Pak. Wis. Aku didandani cara manten. Yo. Sirahku ukure swidak pitu iki. Monggo ana sing cukup aja ngeyel. Wah, Jan. Kingku aku ditonton pirang-pirang sedulur ya, Pak. Yo. Siwa Puntadewa ya rawuh, rawuh. Siwa Ndarawati ya rawuh, rawuh. Kakang Garukaca, Kakang Turjo, Abimanyu, kabeh Irawan ya do teko, teko kabeh. Isin aku, Pak, ora usah isin. Wah, engko nganggo topeng. Engko nek do ngece karo aku biasane garapi aku ki tenanan nih, Pak, ora usah wedi, ora usah wirang. Bapakmu biyen yo sok do diece. Karo sapa, Pak? Karo Puntadewa. Janoko esok ngece jaman aku rabi karo mbokmu sing mbokne Antarja. DC piye? Manten kok ora iso lungguh mrene ngono. Terus bapak nesu. Wah, jaman semono tak sawat sandal. Paman Janoko? Yo. Kena ora? Ora. Kena meja. Dayoe durasi do mangan. Mergane jangane kecemplungan sandal. Wah, Pak, sampean iki yo. Kowe engko aja. Ora, rasa sandalan. Ya sandalan kok yo. Manten kok rasa sandalan Gundato tiru bapakmu tok gumbandem kakangmu wadimu ra. Apa ini, Pak? Ayo, wih. Jenoko mati. Iye. Udah udah bapak tak tonyol loh. Wong jegung anaknya kok nganti delosor neng pendopo orang. Wah, wih. Antasena iki adimu wadon Jenaka Wati Antasena. Wae lah. Yo. Iki aku jejer karo Jenaka Wati. Iya, tak kepiyakake ana ing pawiwahan. Men disekseni para sepuh Antasena. Yo, manut balik. Jenaka Wati, kula wonten paring dawuh Rama. Iki calon guru lakimu. Kakang Mas Antasena. Iya. Kepareng kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk Kakang Mas. Ngopo? Wong edan iki ngopo iki? Jenaka Wati ndingklok e kowe. Kowe engko teneh weruh irigasi. Ora kena, ora. Wah, edan aku bapakne. Bapakne apa? Ora iso. Antasena, wis ora iso. Antasena, wis. Wis. Gah aku. Antasena iki lho. Nek gojek karo bapakne kok iso kaya ngono. Wah. Rada tegek. Nggih. Sasat banyu. Ya kandake ibu nek patre-patre. Asli aku ora golo. Nakal. Wah, aku ki bapakne maratua. Bapakne maratua. Ah, macem-macem ora. Ayo diboyong ning jadi patira. Aku langsung ning ngendi ngrandu gumbolo wae. Wah.
aku wong tuamu arep miwoho. Wis. Ana penglihatan sing ora apik aku ora curiga. Antasena piye? Mak cilik. Jenaka wanti ndak keparengake mbok pondhong ning taman. Nggir. Supaya jono ingkang ganggu. Monggo Kakang Mas, sawetahipun kula sampun kagungan panjenengan. Ki ngopo tangan iki wah-wah. Kang Mas menika badhe menapa? Wah, arep delok Antasena. Cah ora dong. Monggo nek njur ping ngawur-awuran. Antasena menika sampun dewasa. Kok panjenengan menika kados ngaten? Wah, semelang aku cah bambung. Wah. Larak tenan. Wah, Kakang Mas sampun kelaman mugi-mugi Antasena langgeng angin pun bebrayan karan pun jenoko hati kan. Tanganing kalan kewana gelar mandan muncar non ler kekonang surem sorotetan padang Mas Tunomo sidam karing bauna langgeng
pisang geni Antasena ingkang sowan. Iya, kaki wenang. Engko ngaturake sembah bekti ku konjuk kaki, ya ulun tampa. Kaki wenang ngaturake sembah bekti ku katur ya kaki. Iya, Antasena ulun tampa. Apa to sababe diri jeneng kita sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun, Ngir? Kaki wenang. Setemene mau bakal nanjake marang uripe pisang geni apa dene kakangku Antasena. Lamun wektu dina iki wis nyaketi perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Mula aku minangka dadi putraning para Pandhawa, aku kuwi dianak-anakake dening para Pandhawa. Nggon kusowan kersaning Kaki Wenang aku nyuwun pangestu saka Kaki Wenang nggonku bakal ngrewangi marang para Pandhawa ngayati perang gedhe Bratayuda. Iya Kaki Wenang. Semunuga aku ora berbeda karo gegayane pisang geni. Aku karo adikku lanang Drepsila geni wis sarembuk. Nedya kepengin bantu marang para Pandhawa, Kaki Wenang. Ngger, pisang geni apa dene Antasena? Lamun kita bebantu jroning perang gedhe Bratayuda, sayekti nadyan Pandhawa ora rumagang karya. Lan kadang-kadang kita putra Pandhawa uga ora rumagang karya. Bebasan Kurawa 100 bakal gampang sira gulung. Nadan amung telung kedheping paningal. Sabab lamun kita sakloron maju ning pabaratan, sayekti mboya ana ingkang ngungkuli marang kadigdayan kita sakloron. Mula yen to nganti kita kuwi mengko melu perang Bratayuda, tan wurunga kodrating jagat ora bakal kelakon. Kodrating jagat mung bakal mandeg dadi kodrat kang mangkono para Jawata bakal kewirangan. Langsung rupa nggir. Sayekti wis kinudrat nggon kita urip ana ngalam padhang ora bakal weruh kelawan ingkang winastan Bratayuda. Lho. Ngono kaki. Lho. Aku ora entuk weruh perang Bratayuda kaki. Iya, pancen mengkono. Sabab wis dadi pesthining dewa. Lamun kita sakloron ora diwenangake weruh kelawan Bratayuda, malah yen kita bakal melu Bratayuda tan wurunga Pandhawa bakal kasoran. Nanging lamun kita saguh minangka dadi tabuk tawur kamenanganing para Pandhawa, sayekti Pandhawa bakal unggul ing jurit besok tumapak ing perang gedhe Bratayuda. Ngger, pisanggeni apa dene Antasena? Gunjang ganjing langit kelap-lapaton. Lir kencang ing risang mawe gandrung. Lego rasane ngatiku yen ora mbantu karan para Pandhawa. Ya, Kaki Wenang aku dianak-anake Pandhawa. Pandhawa ngayati perang gedhe lah kok dadi aku ora diwenangake melu perang gedhe. Sabab kita duwe kewajiban. Kewajibanku apa? Kewajibanku apa, Kaki Wenang? Kita ingkang keduga lan bisa ngirnakake siji Bathara Kala, loro Bathari Durga. Sabab Bathara Kala lan Bathari Durga lamun mbuya kita sirnakake yen to Kurawa entuk pambiyantuning Durga apa dene Kala. Sayekti Pandhawa bakal kalah jroning Bratayuda. Mula wektu dina iki pakaryan kita ngirnakake lawan Bathari Durga lan Bathara Kala. Sawise Durga lan Kala padha bali marang asal mula-mulanira, kita tak penangake ngadhep ana ing panjenengan ulun, ulun ingkang bakal nuntun kita bali marang kaswargan jati. Kosek. Lah apa kira-kira aku iso menang karo Bathari Durga apa dene Bathara Kala? Wisanggeni. Kita sakloro nate ulun paringi wujuding godo inten. Ya kuwi ingkang kinarya srana mateni Bathari Durga apa dene Bathara Kala. Wah, oh, dalan. Kakang Antasena piye ni ditindakke saiki? Lan kowe kudu ikhlas karo aku kudu bali marang kaswargan dadi srana kamenaning para Pandhawa. Ya, aku manut karo kowe ni. Thank you.
Toto laruto saking kudo sang guru kulo yang namoto so sang seri berapa ngelingwi sang geni Betoro kolo iya Konto sino iya Betoro kolo mapake karo laguku ora pangling guru setro ingin bener pancen bener kaya mengguno niati ngati bakal bantu lawan Duryudana sak kurawani kang mangkun aku bakal entuk cadhong pangan ingkang akeh mula kowe seminggira ora usah dadi pepalanging Bathara Kala kala kowe kena mapan Tegal Kurukasetra lan kena bantu lan kesoto Kurawa nanging lamun bisa ngalahke Wisanggeni apa dene Kakang Antasena wah ladar kowe jalma wandah apa wani haraku sing tak wedeni apamu gagelak limpamu Antasena dulur mulaneng mundur ora wani karo aku ora perkara wedi nang pancen pusaka karo pusakaning Kakang Antasena kuwi dadi siji ya kuwi wujuding gada inten iki maca coba sawangen ora bakal wedi ya tamakno legane atiku oh mati dening aku kowe kala tak kowe Dewa kok mati ya ni lho sing gletak ragane ning kala kuwi saben wektu mesti eneng oh ngono iya ya mung kari sukma mula banjur ngajak-ajak isane mung ngajak-ajak itu mindak elek marang Sagung Para Titah ning sing wigati wis sirna wewujutane iya la iki terus Bathari Durga carane mateni aku tak malik Bathara Kala mau tak apusane pandya Bathari Durga jarane piye manut karaku Kakang Antasena wah kala iki iya biyung lah kok tadi kowe malah ning kene kowe nggo wujutan ning ngurup saubur arane gada inten iki aku mau ketemu karo Wisanggeni karo Antasena ingkang bakal
dadi sronopatine awake dhewe. Nanging aku kalah. Aku kalah yen to tanding karo wong loro dikerubut. Mula banjur aku nggawa pusakane sing iso tak rembut aran Gada Inten. Biyung kowe majuwa. Gada Inten gawanen. Ujaring para winasis Gada Inten iki mbok asta wis anggeni karo Antasena bakal tekaning pati. Batobat-obat mara kene. Tak gembole Gada Inten. Yo lebokno ning kesemekanmu, Biyung. Tan Prayitna Pandya Bathari Durga. Gada Inten den lebetaken wonten kesemekan. Dadya lan patine Sang Pandya Bathari Durga. Batobat, obat mati aku kala. Kakang Antasena piye? Lunas gaweane awake dhewe ana ing jagat. Heeh. Oh. Ngendikane kaki menang. Kowe karo aku kudu iso ngisas angkara murka kang pengawak Bathari Durga karo Bathara Kala. Lorone wis ora ana ne. Jumbo karo ngendikane kaki menang, kowe karo aku aja badal dawuh kaki menang. Bareng Kakang Antasena. Ayo, sowan ning Kundaran Dirbawana. Pasrah jiwa raga. Ayo Kakang Antasena. Sanggeni Antasena. Iya, Kaki. Iya, Kaki. Kita ulun sawang wis bisa gawe srana sarta nuntaske kewajiban kita urip nang alam padhang. Ya kuwi minangka sarana patine Durga padine Kala. Pangestune Kaki Wenang kabeh wis kelakon kanthi rancak. Bathari Durga lan Bathara Kala ora bakal ganggu gawe nggone padha ngayati perang suci Brata Yudha Jaya Binangun. Wis tekan ing pati Kaki. Iya. Kanthi mengkono apa? Kita bakal pasrah kelawan jiraga kita ana ing ngersa ulun. Kaki menang. Aku wis rembug karo Kakang Antasena. Miturut ngendikane Kaki menang yen aku nganti melu Bratayuda Pandhawa bakal kalah. Nanging aku yen ngiklasake pati uripku marang Kaki menang dadi srana kamulyaning Pandhawa. Iya. Kaki Wenang aja tidho-tidho. Kaki Wenang paring dawuh. Kaki Wenang dhewe ingkang bakal nuduhake dalaning kasuwarganku apa dene adikku Wisanggeni. Wis tindakno. Ora bakal ana rasa wel sarta anggrundel. Ana ing atiku lila ikhlas lahir batin patiku dadi ganjel kamenanganing pundhenku Pandhawa, Kaki Wenang. Oh. Nom-noman ingkang kaya kita sayekti pantes kinarya cagak tuwa ing negara lan pantes tinulat sinudarsana mring sagung para muda kang padha urip ana ing negara Ngamarta. Wisanggeni Antasena, aja mrucut saka paningal ulun mara gawe waspadakno paningaling Kaki Wenang. Oh. Paningaling Sang Hyang Padha Wenang. Tempuk kaya netraning Raden Wisanggeni itu Bambang Antasena. Nalika semanten,
ana kalekaning jagat gayaning para dewa. Raganing wisanggeni tuwin Raden Antasena saya alit amung kantun sak mrica binuju binubut mawa cahya geblas ngantariksa manjing kaswarganipun Sanggeni lan Antasena. Sampeyan malah delek-delek ning kene to, Pak. Pepunden Pandhawa sapa do menggali Bratayuda kok sampeyan kaya abot sing dipikirke. Rasaku kok kaya kelangan. Kelangan piye, Pak? Ku kok kaya duwe momongan sing itunganku kok kaya kurang genep. Mongko bareng aku manekung. Ora ketang sedilo aku nyuwun pitudo saka sing gawe urip. Ana sasmita sing tak tampa. Pandhawa kelangan wiji sejati loro cacahe. Loro cacahe ya. Daramu Wisanggeni, daramu Antasena wis disiki kondur mana ing kasuwargan. Ora dikeparengake melu Bratayuda. Muga-muga dadi sarana ganjel kamenangane wong tuane nggone ngayati perang suci ya Petruk. Nggih, Pak. Donga sareng-sareng mawon, Pak. Keep on.
sing parasdya ringa-ringa pangriptane tandar bilap ing kawruh wong luruwi penganing budi kang mireng hang ngaruhara jaga angkaraga minta luwaring dukita ayo bang si kewran lukiteng kinteki kang tata ginupita anggegam jenarita pambukaning pondho winasta negari gung negari ngastina ya gajahuya gegandane gawang-gawang kinumpeng gunung gedhe terus ing samudra agung katingal kang alun gumulung gegulung gumaleger swarane nyata lamun negari ngastina negari ingkang ageng nanging katingal peteng labet sudaning kawibawan kiranging kawicaksanan ilanging katresnan sirnaning raos kamanungsan tebiyeng kautaman miwah kathahing kasangsaran prasasat sabda jati kang wis tulis ing wedha jangkaning para winasis para jalma sajroning jaman pekewuh kasudinari rohan dadi dahurune saya ndelarung keh tias mirong murang margi kasekten wis ora katut katuwane winawas dat matrenyuh kenyaming sasmita yekti sanitya sotyas malatku kongas welase kepati sulaing jalma ing jaman prihatos waluyane benjang yen ana wiku memuji ngesti sawiji sabut tebulir majenun kali betan tuding-tuding anacahken saking wong iku lagi sirep jaman kala gendu kala subuh ingkang gumanti wong cilik bisa gumuyu ora kurang sandang bukti sedyane kabeh kelakon mangkono munggo kegandaning jaman nujuri sajuga Sang Winata Prabu Sri Kurupati ya Prabu Duryudana kepareng miyos kinangkil mungging Datulaya senajan lepak anggenggeng pasebaning para nayaka wastra bupati penewu piwah para tetungguling praja Pandito Durna Sang Nindya Mantri mung parsane kula jate daleming palangsa jeneng Regina Pati Harya Sengkuni Suprandine tidem tanana sabawaning kaperbawan wingit mimbaning Sang Nata Dadak sagoleng mangke kasaru praptane ingkang rupa nalindring Mandura Prabu Baladewa Yoha mapak noteng Mandura
Ribusnya satu itu lenggar somedar pangandika Sang Kurupati. Mangunwi jiling pangandika Sang Noto yang ngastu nengkeng jaring gawi jiling lisan.
nang pancrah sarwarupa. Sumirat Ogro Prabanyo kang sumirat Kenyaring Tejo Jejering tadi Bimbo ke kondom re Kapanggyo Tegalwi
Bang Sukmono Madilino Wihono Sasmintaning Sun Jagat Wasesaning Bathara Nun Mangki Koko Prabu Dereng sawetawis dangu rawuh paduka jeng Koko Prabu ing Mandura wonten ing Datulya Prajeng Astina ing raying Astina ngaturaken pasegan mono krambi kunjuk sandapada paduka Kanjeng Koko Prabu Jimat Pundhen kula Koko Prabu pengayoman kula Koko Prabu Baladewa Ya jagat mangestu kula wayah tur jagat Yai Prabu inggih Sakalangkung suka marwata suta raos ing manahipun ing rupa ing Mandura dupi kula tampi timbalanipun paduka Yai ing rumentah dhumateng rakanta ing Mandura Saestu karya bombong birawan ing manah kula langsung pasugatan ing sampun paduka mendikaken namung kosok wangsulipun keparang kula ngaturaken Budi astawani pun ngeroko kewala mugi kunjuk ngesopatu ke Yayi Prabu Ngestino Yayi kadang kulo Gek lo tambi Akaryo birawan ing manah kulo mboten langkung kas kecak wangin jengan tiko lenggah Kai jalan ngejigo kawan peke wudur gomo songgo rugi koko Prabu Lenggah jengan tiko koko Prabu wonten ing datu lo yo projeng Ngestino dinten sak mangke